Kang setya satu Ayo sinden bertiga turun ke panggung. Wah, Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek, lagune Ninggal Katresnan. Wah, nggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengke kahanan ben gayeng. Oke, yo, ayo Dik Sinta, Mbak Enggar, Mbak Pesek. Ya, Ninggal Katresnan Astabrata.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nduk, Limbu, piye yung? Ambekan sik ya, Nduk. Heeh. Apa-apa ki yen ora nggo ambekan ngongso dadine kesel, dadine ora apik, dadine ora becik. Oh iya. Ora lali sepisan ngucapke sujud syukur marang kersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widiwasa ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Margane merga wis maringi malimbar kenikmatan, katentreman, wujude kesehatan lahir kang sarta batin, Nduk. Muka tanpa nikmating pangeran. Awake dhewe ya kuwi kalawan warga ing dusun Babatan kang sarta paguyupane awake dhewe rombongan saka Astabrata iso kumpul bengi iki melekan tirakatan seneng-seneng bareng mapan ana kene. Wo ngono ya, Mak. Iya. Angka loro ora lali selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan kelawan Husain. Amin amin ya rabbal alamin. Iki acarane apa? Piye? Iki acarane apa? Pahargyane apa kok rame-rame mapan ana ing kene? Ngene, Nduk. Acarane ana ing bengi iki tidak lain tidak bukan ya. Ya kuwi nyadranan. Wah, iya nyadranan. Ana sing ngarani bersih dusun, ana sing ngarani rasulan. Oh iya, ana sing ngarani sedekah bumi. Oh ngono, iya. Maneka warna wujude, maneka warna sesebutane, merga kabeh setiap tempat ya kuwi mempunyai budaya dan tradisi masing-masing. Ning ya toh intine ki padha ya kuwi apa? Ngunjukake rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wo ngono. Merga wis maringi nikmat sempat ya kuwi wujude kesehatan lahir batin, ya desane diparingi ayem, diparingi tentrem. Oh ngono. Sing kerja nyambut dadi tani, tandurane lancar, panene apik. Oh ngono. Iki syukur, wujude syukur para warga masyarakat bareng-bareng ngunjukake syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eleke apa? Oh ngono ya, Mak. Iya. Iki pertama kali awake dhewe masuk ana ing Babatan kene. Mulaku kula nuwun, Nduk. Oh ngono. Marang danyang-danyang kene. Wis ya. Danyangi apa? Danyangi sing donyang. Oh ngono. Oh,
awake dhewe sowan komplit sak kanca Astabrata Group cedhak omah iki. Cedhak omah, Nduk. Lah iya, heeh. Awake dhewe nggur Mas Trip kono kene kono ora ana setengah jam. Lah iya, Senadyan iki peraturan surat edaran tentang hiburan wayang kulit isih durung resmi mak tekse durung entuk izin sewengi iki engko isih setengah malam nanging awake dhewe ya patut bersyukur awake dhewe ya patut mengacungi jempol ya mak bersyukur wajib Nduk ngacungi jempol marang warga masyarakat kang mapan ana ing babatan kene ngono masalahe di tengah-tengah iki urung antuk keputusan izin ya tentang hiburan sing seperti sedia kala ning awake dhewe warga babatan khususnya isih diparingi kesempatan nggo nglanjutke tradisi ya kuwi tradisi nyadranan. Ngono. Mergo tahun-tahun yang lalu ya kuwi terhalang penyakit pagebluk COVID-19 atau corona. Ngono. Sithik mboko sithik, step by step, Nduk. Ora masalah, ora masalah. Wah iya. Iya, Mak. Nanging ngambak iki mengko ora sewengi, ambak awake dhewe uga lagi pertama kali ngambak ing dusun babatan kene. Nanging tak akoni antusias warga masyarakat kang mapan ning babatan kene patut diacungi jempol kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Penontone kebak luar biasa, hebat wiwit sore mau. Ngono. Iki membuktikan membuktikan bahwa penonton khususnya ning babatan ki ora mung penonton hiburan, ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Iya Mak iya. Sanggite dirungokke sabete digatekke. Dadi apa-apa ki mangan, Nduk. Lah iya, muga-muga awake dhewe ana ing tahun-tahun ke depan iki tetep bisa nyambung tali silaturahmi, tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan kene. Amin amin, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Wah, luar biasa. Matur nuwun dumateng para panitia sumrambahipun para warga kang mapan wonten ing babatan dene wis maringi kapitayan kepercayaan kanggo awake dhewe sakanca ketiban sampur gelar-gelir gantung gong mapan ana ing kene. Ngono ya, Mak. Khususe matur nuwun marang ya kuwi Bapak Marwan. Ngono Mbah Marwan. Iki sing request lakon. Iya. Uga Pak Satino. Iya. Luar biasa lan sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal intinipun kula matur nuwun. Amin amin ya rabbal alamin. Luar biasa, Nduk. Nek ngajeni seniman para warga masyarakat khususnya para panitia iki hebat tenan kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Aku sak rombongan lagi teko, wah suguhane banyu mili. Suguhane banyu mili, suguhan metu. Ya ingkung, soto, ya, banyu mili, Nduk. Bareng aku ning guri, bareng aku ning jeding. Lah kok jedinge ora enek ciduke. Lah terus tak celupne ngono ya, Mas. Ya. Iya, alhamdulillah. Luar biasa. Iki uga titipan saka panitia. Piye? Iki mau ora ana sambutan, ora ana kata sepatah kata dua patah kata mergo menghemat waktu, mergo ora sewengi. Ya, mula saka panitia aku mewakili, aku dikon ngandharake, aku dikon menggarisbawahi bahwa pagelaran malam hari ini panitia mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga masyarakat kang mapan ana ing dusun babatan. Awet sengkut gumergut gotong royonge. Ngono. Urunan ya ta? Perjo bareng ya, nglumpuk bareng. Iya. Ya didongake ana ing acara kene nyadran kene. Didongakne nduk, Nok. Anakku limbuk muga-muga bubar rampung acara nyadranan ana ing babatan kene. Muga-muga babatan kene dadiya
Ya, dusun sing baldatun thayyibatun warapun ghafur ayem tentrem gemah ripah kartotata raharja murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam para warga masyarakate pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah Allahumma amin. Wah ya wah luar biasa. Iki bersih dusun nyadranan. Kang mapan ana ing babatan kene iki menggambarkan nasionalisme nek ku ngarani siji nasionalisme loro gotong royong. Kok iso biyung ngandhakake kaya ngono? Merga apa? Merga bersih dusune babatan ki bareng ya kuwi kang mapan ana ing bulan Juni iki bulane Bung Karno. Oh ngono. Dadi adanya bersih desa ki semangat nasionalisme. Wah ya beda agama ora aja nganti padu, beda panemu aja nganti satru. Wah iya, beda pilihan aja nganti gontok-gontokan. Iya mak iya ngestokake dawuhmu. Iki ngepasi bulan Juni bulane Bung Karno, ya toh? Heeh, dadi temane nasionalisme. Ana ing bersih desa kene, bersih dusun kene. Sadurunge ngunggahke sang bintang tamu, ngaturke sak tembang sing mares sing gumiak kanggo membangkitkan jiwa-jiwa nasionalisme, patriotisme. Apa kuwi 4 pilar? Wah iya, heeh. Pelok-pelok, heeh. Ya kuwi 4 pilar. Ya kuwi Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI karo Undang-Undang Dasar 1945. Bukane buka bonang. Oh iya, oh ya anggitane almarhum Maestro Pedalangan Ki Haji Mantep Sudarsono. Wah iya, 4 pilar. Monggo dadoske kanggo membangkitkan rasa nasionalisme warga dusun babatan. Monggo dados. Yo digoleki gending sarip tambah oso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Loro Jonggrang niku mawon Pak, suwae Pak. Pak, sampean iki kelasé bintang tamu. Wah. Kelasé bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrange sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang. Nggih. Tapi sayangnya aku urung nanggap. Wah. Nggih, mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung pangestune. Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin pangestune. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi mun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Momrot. Oke. Ayo, Oke. prakmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Kalau kita kali jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk.
Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Pemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek boten disawer kebangetan Pak niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, iya. Sing tenanan to, Mas eh. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Ah. Aku tresno marang kowe. Rina pantaraning dalu, ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih, Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Ora dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan Jonggrang. Madhep kiwa tu ketok-ketokan Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-keton Bandung, ketok-ketokno Lurah Sendang Bumen. Wah, Ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono, Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan, mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi, Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Suwengi. Beyo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lape sarung loh. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi, Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Jaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan. Ndi. 1 2 3 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900 lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik, Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji, Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Kuwi apa ora cukup kanggo nyembadani pamintamu? Kurang, Bandung. Kurang sitok. Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jonggrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Loro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno lan iki nandang kasmaran. Adakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja malu. Parang iki kanggo kudurung rampung.
nuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Ayo. Joget wae. Kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kowe aja kumalungkung perang iki aku durung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo lampuh ing wana segara Bandung Asik. Panggih Prabu dan Marmoyo aku duwe Joko Bandung aku duwe bebono Candi Sewu sawengi kudu dadi Hebat Pak Toyo luar biasa. Matur nuwun Pak Toyo. kok urung-urung matur nuwun wong cik kurang siji. Loh, oh nggih. Nggih, Pripun? niki nyuwun sewu Nggih. bujange Pripun? muga-muga Nggih. besanku ya ora ndelok ora ngingeti aku. Nah niki, nggih. Mugi-mugi nggih, Pak. Ngeten iki bot-bote nuruti seneng. Nggih, Pak. Ben panjang umur. Nggih. Dik niken Nah, iki. Nggih. Heeh. iki mang Nggih, Bapak. pung-pung bulurah ya ora melu. Nggih. Nah, aku blat Amor Cahayu ki seneng Lah. banget. Nggih. Saiki gak sangel-angel gendenge podang kuning Walah, dibawani. Bapak, kadung kula ngapalne sarep niki wau peh 7 bengi 7 jam niki wau. Wis monggo, pokoke sing penting sing bener. Nipun pedang kuning mawon. Pedang kuning lah. Iya, Pak. Iya, Pak. Pedang kuning wae. Iya, Pak. Bucange niki mangke kula mboten saged nenggani ngantos purnanipun acara Nggih, siap. nderekaken Nggih. netakaken Amin. wayangan Nggih. soale nyuwun sewu Siap. ingkang dipun wastani Ringgit Purwa Nggih. menika nggih siji hiburan Nggih. tuntunan Nggih leres, Nah, Pak. niku sing leres ngoten. Cedah dicekel sedaya. Nah, Nggih. lah mengke mesakaken Nggih. bapak-bapak sesepuh mriki kan tasik. Penikmat lakon. Nah, nggih. siap. Terus pangapunten Nggih. kula mangke mantun niki terus wangsul. Nggih. Nggih. Nderekaken, Pak. Nggih, Nggih. nderekaken. Kapan-kapan kula tak dolan mriko. Nggih. Dolan nek dolan biasa gak apa-apa nek dolan golek tanggapan ya engko ngenteni nek nyadranan sasi sura. Oh, siap mboten silaturahmi mboten napa-napa. Nggih. Kula nggih dolan kula, Pak. Waduh. Nggih, Lah monggo. iki. Kula nggih dolan nggih. Wis to ndang kene, cedak kene lho. Nah, Ah, pung-pung bulurah gak melok Iya. iki wis tak anggap gepyokan. oke. Kepiakan niku napa, Pak? Jamu. Oh, jamu. Jamu kanggone wong bar manak. Ah, Lah tapi niki live streaming lah, Pak. Menawa bulurah mengke ndelok to, Pak, ndelok teng YouTube. Lho, Pak Lurah ngono lho. Tekan griyan jenengan pun dikancing. Gak apa-apa, Nduk. Ya serak bengindang. Oke. Yuk podang kuning. Ya. Dibawani, Mas. Bawani, Mas.
Ya go pecik enom-enome celalaan. Ngarep-ngarep sawer, piye wi mau sapa sing ngomong kuwi mau sapa? Wes ayo sayang. Nggih. Ayo. Wong nyayang-nyayang untune wis rompal nih. Nadyan wujud temong paksi aturan Pak nggih lir-lir nggih Ngenutne suwantene jenengan Mbak Niken. Lah kok ngguayuk sirahku sampe degluk. Ngono ae rada rene to. Nah. Alos manis toramra ate jenengan Pak Wis aku tak menikmati. Terus Pak Lurah niki saking Mbah Mo Kaliula. Ken nggih Ken anu niken untuk niken kagem niken. Nah, Mbak. Wis gampang. Matur nuwun. Nah. Niko saking sinten Mas? Mbah Mo Kaliula nggih. Oh, Mbah Mo Mbah Mo Kaliula. Nggih. Kaliula. Nyuwun sewu Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nggih. Mbak Niken niki cara manuk napa? Nah. Empret. Niki cara manuk labet. Manuk labet. Kok saged manuk labet, Pak? Mergo potongane ronge karo tutuke wis cocok. Manuk Niki labet. kengkene Mbah Wo. Oh, nggih, matur suwun Mbah Wo. Mbah Wo pundi? Mbah Wo Bujange? Kaliura. Kaliula. Mbah Wo Kaliula. Dadi aku wis ora nyawer lho ya. Wis diwakili Mbah Wo. Ah. Loh, benten Pak, seje Oh, benten. wong seje nganu Pak. Benten. Niki wau keng tangane Mbah Wo napa keng tangan kula? Lah. Keng tangane Mbah Wo terus tenggene tangane Mas Akbar, tenggene jenengan, tenggene kula. Berarti kan pertamane Mbah Wo. Loh, lah tapi terakhir sing nglungne kan aku. Loh. Terakhir nggih kula, kan sing nampani kula. Ya aja kuwatir, Aja sayang. kuwatir. Ah kok eker-ekeran temalih malu aku. Lanjut. Ya. Ayo tekan dimeng. Golek isi podang kuning ipo bunga ing Gending podang kuning kawula aturaken dumateng khusus warga masyarakat dusun Babatan, mugi-mugi saged ngeyem-ngeyem ati panjenengan Pak Bu nggih. Amin. Monggo lanjut. Nyanding bisa dadi tombo Yuk, podang kuning buka celuk. Esuk awan neng omah
wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mobong miterang gon kok ngiteri ora krasa esok awan bengi eman yen nganti ya kang nyayang kleyang tak sawang men slok ning